Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan wa syukran lillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratul kiram dumateng ngarsanipun sesepuh bini sepuh minggahipun dumateng ngarsanipun aji sepuh ingkang dahat kinabekten, dumateng ngarsanipun sedaya pengurus takmir Masjid Al-Furqan Kertolo ingkang tansah kita hormati, dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu, sedaya jamaah pengawasan menjelang berbuka puasa Masjid Al-Furqan ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ngawiti perwatane anggenipun kawula matur, monggo kula lan panjenengan sedaya nun tansah mujudaken raos puja puji syukur palembono wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi wonten ing kalodhang menika kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan pinten-pinten kenikmatan langkung-langkung, kenikmatan sehat, kenikmatan iman, kenikmatan hidayah, sehingga wonten ing sonten menika kula lan panjenengan sedaya kalian Gusti Allah dipun takdiraken kersa tindak naos wonten ing menika majelis ugi kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Pramila monggo nikmat punika sarengan kita syukuri minimal kanthi wasan hamdalah sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin. Mboten kesupen sholawat dan salam mugi tetep muncul katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi panyadon saha pandonga mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya, keluarga kula lan panjenengan sedaya estu-estu kalebet umatipun ingkang pikantuk syafaat min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Matur dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu sedaya jamaah. Wonten mukadimah kala wau kula lan panjenengan sedaya sampun muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kesempatan punika, wonten ing dinten menika, alhamdulillah kula panjenengan saged menangi melih wonten wulan Ramadan. Menawi kula lan panjenengan angen-angen sejatosipun wulan Ramadan menika nggih wulan Ramadan ingkang kana kepengker wonten ing wulan Rejab, wulan Saban kula lan panjenengan suwun. Wonten ing wulan Rejab kepengker, wonten ing wulan Saban kepengker kula lan panjenengan sedaya sampun ndedonga kaliyan dening Gusti Allah nggih menika Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Artose napa niku tumane? Ya Allah Gusti, muji panjenengan paringi berkah dhateng kita wonten ing wulan Rajab, ballighna Ramadan, lan panjenengan ugi dumugaken kula lan panjenengan dumugaken kita wonten ing wulan Ramadan. Dados dungane wekdal Rejab kala wingi nyuwun pinaringan berkah wonten ing wulan Rejab, nyuwun pinaringan berkah wonten ing wulan Saban, lan nyuwun yuswa kita dipun dugekaken wonten ing wulan Ramadan.
sakniki pun dipun ijabah dening Gusti Allah. Kalih Gusti Allah yuswa kula panjenengan sampun dipun dugekaken Ramadan kados dene donga panyuwun panjenengan. Pertanyaanipun nek pun sakniki dumugi Ramadan terus badhe napa? Nggih, badhe siam mangke mesti ngene badhe siam dawuh Kanjeng Nabi man fariha bituhul Ramadan jasada haramallahu jasadahu alan niron. Sinten ingkang bungah nalika mlebet wulan Ramadan bakal haram jasate mancing neraka. Niku nembe bungah mawon dereng ibadah nggih. Nembe man fariha bituhul Ramadan. Sinten ingkang bungah nalika mlebet wulan Ramadan dereng lampahi ibadah, dereng lampahi siam, dereng lampahi salat traweh, nembe bungah mawon niku lho kalih Gusti Allah sampun diharamke dhateng neraka. Kinten-kinten bungah mboten? Tenane. Wong nembe poso ping kalih wae pun enten sing damel story WA. Alhamdulillah lebaran kurang 28 hari lagi. Enten mboten? Wingi nembe hari pertama nggih pun ngoten. Alhamdulillah Idul Fitri kurang 29 hari. Nembe angsal sifate sahabat Kanjeng Nabi menika nalika dumugi Ramadan menika bunga, nalika dipun tilar Ramadan menika susah. Nggih sami kalih piantun kertoler niki nggih. Nek wis arep butuh mesti rasane susah. Susah napa seneng? Susah klambine anake rung ditukokke nggih, THR rung kecandak, tapene ya rung digawe. Mesti susah sing seneng lare tali. Wah, nggih. Niku nembe mlebet wulan Ramadan niku kudune bungah ngantos benjing menawi badhe dipun tilar niku ngraosaken susah. Merga napa keagungan wonten ing wulan Ramadan niki turene nembe sepisan niki nggih pembukaan perdana nggih. Nah, kula dereng badhe paring napa caos pengaosan. Monggo kita sareng-sareng motivasi riyen dateng awak kula panjenengan mumpung nembe hari kedua nggih, mumpung nembe hari kedua. Lengaos benjing insyaallah ingkang badhe dateng kula badhe maosaken kitab nggih, dadi ngaos saestu sakniki motivasi mawon dateng pribadi kula ugi lumeber dateng panjenengan. Sahabat rumiyin saking remene wonten wulan Ramadan ngantos ndonga kalian Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, nek Ramadan niku agunge kados mekaten, mbok jenengan nyuwun dhateng Gusti Allah supados setahun menika sedanten wulan poso. Sahabat riyen ngoten, saking remene dhateng wulan Ramadan, saking bungae dhateng wulan Ramadan ngantos nyuwun Kanjeng Nabi ken ndonga kalian Gusti Allah setahun menika dipun damel Ramadan sedanten. Untunge nggih kalih Kanjeng Nabi mboten disembadani. Nek kalih Kanjeng Nabi disembadani setahun poso tok niku mengke. Nggih, setahun poso terus mesti sing susah kula panjenengan. Lagi setahun sesasi wis ngrasake susah. Untung niku rada mendung nggih. Sesuk nek dilalah pas kepanasan dilalah mondasi mesti sambat nggih. Pas panas ngentang-ngentang jatahe pondasi. Lah keneng napa kok Ramadan saking agunge niku dos pundi ngeten. Gusti Allah menika nggadahi sekawan wulan ingkang mulya. Nggadahi sekawan wulan ingkang mulya. Ingkang setunggal menika metal, ingkang tiga menika jejen. Ingkang setunggal menika wulan Muharram, angka kalih wulan Rajab, angka 3 wulan Sa'ban, angka sekawan wulan Ramadan. Lah mulyane sekawan wulan menika amargi wonten ing wulan-wulan mulya menika sedaya ibadah dipun tikelaken kalian Gusti Allah.
Wonten ing wulan Rejab ngibadah sepisan dipun tikelaken 7 dosa. Wonten ing wulan Sa'ban ngibadah sepisan dipun tikelaken 700. Wonten ing wulan Ramadan kados menika ngibadah sepisan dipun tikelaken kaping 1000. Apa meneh nek menangi Lailatul Qadar. Dados wonten ing wulan Ramadan jenengan ngaos sepisan kados wonten menika kados dene ngaos ping 1000. Padahal nek 1000 niku pinten dinten berarti? Pinten tahun? 3 tahun. Tindak ngaos sepisan wonten ing wulan Ramadan kados dene tindak ngaos ping 1000 sak lintune wulan Ramadan. Salat sunnah sepisan wonten ing wulan Ramadan kados dene salat sunnah ping 1000 rakaat. Mriki nek tarawih ping pinten? Pinten? Kalih dosa nggih. Tarawih ping kalih dosa. Niku kalih Gusti Allah dipengke 1000. Dadine pinten? Kathah nggih, bener niku nggih. Mbahane kan ngitung ponen kathah ngoten nggih. Kalih dosa ping 1000 niku berarti kalih dosa 1000. Oh, padha karo salat sunah ping 20.000. Iki nek salat sunah cepet, nek tarawih cepet napa alon-alon? Sedengan nggih. Oh, cukupan. Dadi awake niku kan salat ping 20, ping 20 niku njaluk sing sedengan utawa syukur badhe njaluk sing cepet. Padahal wonten ing kitab Lubabul Hadis niku dipun ngendikaken sinten ingkang nderek tolabul ilmi walau bi ilman, dadi tindak tolabul ilmi terus pikantuk setunggal ilmu, setunggal bab saking ilmu niku dipun ngendikaken afdalu min sholati sanatin, luwih apik tinimbang salat min sholati sanatin, luwih apik tinimbang salat setahun. Niku tindak tolabul ilmi sepisan. Wonten ing keterangan lintu enten sing ngendikake tindak ngaos sepisan menika luwih utama tinimbang salat 1000 rakaat. Oh, tinimbang napa 1000 rakaat. Nah, padahal niki nek traweh nggih, nek traweh niku cara ping kalih dosa wae nyuwun sing cepet utawa sing sedengan. Biasane sok kepontal-pontal mboten, Bu? Mboten. Le maos nalika rukuk kalih sujud nggih tartil. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ngoten niku mboten le maos. Apa subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Nggih. Tertib nggih. Nah, niku kula caosi pirsa. Salat tarawih niku hukume sunah. Dados nalika rukuk lan sujud niku sejatosipun niku biqadri subhanallah. Dadi sekira maos subhanallah. Niku umpami nggih niki namung umpami jenengan salat tarawih kok ra dicepet niku nalika rukuk maos sepisan niku pun sah. Nggih. Diwaos sepisan niku sampun sah daripada diwaos ping 3 ning diseret. Nggih. Biasane nek maos pripun? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Utawi subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Sing pertama napa sing kedua niku? Jujur mawon. Sing pertama napa sing kedua biasane? Sing kedua nek sing kedua ngoten niku wacan napa ngoten niku ya. Nah, dados ngeten,
mbuh niku mengke nalika traweh utawi nalika salat wajib sekalipun, daripada lemos ping 3 disyarat-syarat langkung sae mau sepisan ning ingkang tartil niku sampun sah nggih, sampun sah. Mergane napa batesane niku tumakninah niku sing penting maos subhanallah. Ngoten. Dados nalika ruku daripada ping 3 disyarat-syarat setunggal ning ingkang tartil. Allahu Akbar subhana rabbiyal azimi wa bihamdi sami Allahu liman hamidah. Terus sing diwaos Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Ngoten niku utawi subhana pripun sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Sing pertama napa sing kedua? Jujur mawon. Okay. Sing pertama wau Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'ul ma syi'ta min syai'in banget. Utawi Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'ul ma syi'ta min syai'in banget. Sing pertama napa sing kedua? Sing kedua daripada jenengan keseret-seret mboten saged dimerengaken diwaos sak dugine mboten rampung mboten napa niku sampun sah. Contoh sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu mil'us samawati, kok imame pun Allahu Akbar mboten sah diteruske nderek Allahu Akbar. Saged dipaham niku sampun sah. Terus mungkin nalika sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi utawi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sing pertama napa sing kedua? Sing kedua PS sprene nek salat ngoten niku to jenengan. Lah kula mboten ngertos kula kinten kene tartil sae lho. Salat niku intine napa to? Salat niku napa? Napa? Nek secara fikih namine salat bahwa af'alun wa aqwalun muhtatamatun bitakbir wa muhtatamatun bisalam niku secara fikih. Sing namine salat nggih menika perbuatan lan perkataan yang dimulai dengan takbir diakhiri dengan salam. Nek secara hakikat salat niku sowan dhateng Gusti Allah. Sowan dhateng Gusti Allah, matur dhateng Gusti Allah. Bahkan nek dawuh Gus Baha, benjing kula lan panjenengan menika teng akhirat ngadhep Gusti Allah niku ingkang dados kebanggaan nalika teng donya nate sujud dhateng Gusti Allah. Nek umpama pun kula lan panjenengan nalika sowan kalian kiai utawi sowan ulama, kira-kira le matur alon-alon apa banter-banter? Para matur penting ya sebenarnya kalau silaturahim kami kalian kalau dipun utus panitia supados panjenengan becik ngoten niku napa alon-alon para matur dumateng nyai suwan kula sepisan silaturahim kaping kalih kawula dipun utus dening rencang panitia bilih Kyai benjang menawi wonten wekdal dinten menika kapure paring mau induk ngoten to nggih mboten cepet iku sowan kiai sowan makhluk nyuwun ngapunten senajan mulya ning tetep makhluk sowan manung solen jenengan sowan Gusti Allah kok teng gratul niku pripun. Kula matur ngeten iki biasane mergane sak enten fenomena traweh cepet ngen kula nggih nek traweh cepet ning mesti kula aturke ngoten le maos alon pun kula terusaken nalika sujud subhana rabbiyal
a'la wa bihamdi. Kira-kira nek 3 diwaos mboten nyandak malah kepondal-pondal, diwaos sepisan mawon ning kalih atar tel. Syukur badhe saged angen-angen maknane. Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci Allah ingkang maha luhur lan kelawan maha suci teman-teman. Terus Allahu Akbar, Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni wahdin warzuqni wahdini wa'afini. Ngoten niku napa banter biasane? Biasanya Rabbil firli warhamni wajburni warzuqni warfa'ni wahdini wa'afini utawi Rabbil firli warhamni wajburni warzuqni wa'afini. Sing pertama napa sing kedua? Sing kedua. Nek kira-kira mengkeh keweden nek selak kepondal utawa salat piyambak kesusu, daripada diwaca keseret-seret, diwaos sak tekane mawon, sak kosdune panjenengan. Contoh sujud Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Allahu Akbar, Rabbil firli warhamni, Allahu Akbar. Niku sampun sah. Mergo duduk di antara dua sujud niku batesane biqadri subhanallah. Dadi nalika lenggah sampun sempurna, terus maos Rabbil firli warhamni tambah siji misalkan 3 wajburni, Allahu Akbar, niku sampun sah. Mergi napa? Salat niku wacan ingkang wajib niku namung 3. Namung napa? 3. Napa mawon? Rukun salat lho niki. Napa lek? Takbir. Terus yang kedua surat Al-Fatihah, sing ketiga at-tahiyat. Namung 3 niku sing wajib. Pramila ketiga-tiganya secara mahraj, secara tajwid kedah laras. Nalika takbir Allahu Akbar, huruf ba niku diwaca pendek. Ampun ngantos huruf ba diwaca panjang. Pripun? Allahu Akbar. Enten sing sok ngoten niku. Nek huruf ba diwaca pendek Allahu Akbar, niku artine Gusti Allah Maha Agung. Nek diwaca dawa kaya nek tekbiran niku nggih, enten sing sok maca dawa to nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enten to nggih. Bae diwaca panjang niku artine Gusti Allah niku waliane dandang utawa anguse dandang lho. Pun mlenjene sakayane. Nek Allahu Akbar, Gusti Allah Maha Ageng, Maha Agung, Maha Besar. Nek Allahu Akbar bae diwaca dawa, Gusti Allah kuwi anguse dandang. Lho mboten sia salat malah dadine musyrik niku, malah dadi ngonek-ngoneki Gusti Allah. Tekan ngendi iki mojane? Lali kula nggih. Duge maos subhanallah pun ngoten nggih. Nalika traweh utawi salat lintune le maos alon-alon mawon mboten sah diseret niku langkung utama. Oh niku mergo dhewe sakniki mlebet wonten ing wulan Ramadan sing mau kula aturaken sedanten ibadah dipun tikelaken ping 1000. Maos Quran nggih ngoten. Nalika kula lan panjenengan maos Quran ing wulan Ramadan, maos Quran niku nggih Pak Bu, len ganjar Gusti Allah mboten sak lenggahan, mboten sak halaman, mboten sak ayat. Ning len ganjar Gusti Allah niku huruf per huruf. Dados nalika maos bismillahirrahmanirrahim niku ganjarane pinten? Mboten hafal nggih.
Bismillah niku enten 19 huruf. Berarti ganjarane wis 19 gandeng le maca wulan Ramadan dipengke 1000 dadi 19.000. Niku nembe maos bismillah apa meneh le maca sak halaman apa meneh nek sak lembar. Wis tuwa Mas aku wis ra iso maca Quran, le maca wis ra permono. Engko umpama tak paksake maca malah dadi emosi nggih. Piak-piak nggih. Bismillah. A'udzubillah. Malah ngoten niku. Nek le maca kira-kira pun boten permono pun boten saged maos Quran, enten solusi. Mang maos apalan ayat utawi surat ingkang jenengan apal. Surat Fatihah apal mboten? Apal. Surat Ikhlas apal. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq apal. Tabat yada idza ja, qul ya ayyuhal kafirun apal. Inna a'tayna apal. Terus munggang neh ara'aital ladzi apal. Li ila fi Quraisy apal nggih. Oh wis akeh banget nggih. Munggah bar li ila fi Quraisy. Alam taro apal. Wailul likulli humazah apal. Wal asri alhaqumut. Wis akeh banget niku nggih. Wis nganten 14 surat nggih. Niku sedanten jenengan apal. Niku cara siam bendina diwaca bolak-balik niku wis bingung malaikat le nyatet. Wis akeh banget niku nggih. Sak huruf dipengke 1000 niku wonten gangsal 12 surat. Niku enten pinten huruf? Wah niku malaikat wis nganggo kalkulator niku nggih. Lek Tridaryono wis dipengke terus iki nggih. Le maca nek 15 surat mumpung wonten wulan Ramadan. Mergane napa dawuhe Kanjeng Nabi, idza dakhala syahrul Ramadan futihat abwabus sama wa futihat abwabul jannah. Nalika mlebet wulan Ramadan Gusti Allah buka lawange langit, buka lawange swarga. Wa hulikat abwabul nar, lan pintu neraka ditutup. Wa fusidati syayatin, setan-setan dibelenggu. Percados mboten? Nek wulan Ramadan dawuhe Kanjeng Nabi lawang swarga dibuka, lawang neraka ditutup, setane dibelenggu. Kok isih ana sing maksiat, Mas? Niku mergane napa? Setan pirsa terus siap-siap. Nek awake dhewe ngeten iki ngertos ning benjing bar padha terus supe. Nek setan mboten nalika Kanjeng Nabi dawuh ngoten, setan terus persiapan. Berarti sesuk selama sebulan aku dibelenggu. Nek ngono selama 11 bulan aku arep nglakoni program-program persiapan ben sesuk nalika Ramadan ora tak godhog wong-wong wis mlaku dhewe. Ngoten nggih. Dadi niku persiapane setan 11 sasi. Arep ning Ramadan niku lho setan le persiapan 11 bulan akan saya buatkan program tak gaweke penggawean men nek sesuk tak tinggal nalika poso wis do mlaku dhewe. Mula nalika ora poso tak godho piye bendina men rasan. Akhire senajan poso ora tak godho le rasan ya tetep jalan nggih. Le ning angkringan ya tetep jalan. Awake dhewe ngertos ngoten niku napa kok 11 sasi mboten persiapan dinggo Ramadan. Sesuk Ramadan Gusti Allah bakal ngesokke rahmate, bakal ngesokke ganjarane, bakal buka pangapurane sing sak jembar-jembare kok ora persiapan wingi. Wonten setunggal ulama ingkang bolak-balik kula aturke nggih. Asmane Sayyid Abdullah bin Husain bin Thahir. Sinten? Sayyid Abdullah bin Husain bin Thahir. Menika nek badhe mlebet wulan Ramadan niki wonten nembe tanggal kalih nggih. Menawi badhe mlebet wulan Ramadan sedaya putra sedaya keluargane dipun timbali. Putra ingkang bajeng ditimbali le sesuk esuk wis manjing wulan Ramadan. Nggih, Pak.
rencanamu, targetmu apa wulan Ramadan sesuk? Jawab putra sing barep, insyaallah benjing kula badhe maos Quran dinten setunggal juz supados nalika pun rampung Ramadan kula pun katam sak Quran. Oh ya sae. Putra sing nomor kalih, le rencanamu, targetmu apa sesuk bulan Ramadan? Pak, benjing wonten ing bulan Ramadan kula sesasi utuh badhe salat tarawih mboten pedhot supados wonten ing bulan Ramadan kula kebak nglampahi salat tarawih. Ya apik. Sing putra ketiga nggih ngoten, sesuk bulan Ramadan targetmu napa? Targete napa? Sing putra ketiga nggih matur, Pak benjing wonten wulan Ramadan kula badhe nglampahi ngeten-ngeten, badhe nglampahi amalan ngeten-ngeten mumpung nembe Ramadan. Sedanten putrane dipun timbali ditangleti target wonten wulan Ramadan badhe nglampahi napa. Sakniki umpami kula sing nyuwun pirsa niki nembe angsal kalih dinten targete jenengan wonten ing wulan Ramadan niki sak lintune siam kalih traweh napa? Napa? Takjilan nggih, sip. Enten meneh? Napa? Tadarus full nggih sebulan nggih. Oh ngapunten nggih. Ngapunten sesuk isih ngapunten sesuk isih nggih. Padahal niki luar biasa nyuwun ngapunten. Jenengan wekdal Rejeb wingi nggih kula aturke ta nggih ndonga wa balighna Ramadan. Ya Allah jenengan dumogekaken kita wonten ing wulan Ramadan. Ya Allah jenengan tekake umur kita ngantos dumugi Ramadan. Sakniki kalih Gusti Allah sampun diijabah yuswa panjenengan menangi wulan Ramadan. Nek sakniki kok isih le nyuwun ngapunten le ibadah ya sak tekane. Nek ra memeng ya mangkat ning masjid, nek memeng ya nek nomah. Nyuwun ngapunten, sinten sing jamin nek Ramadan taun ngajeng jenengan tesih menangi? Sinten sing jamin? Nggih. Sapa ngerti nyuwun ngapunten nek niki Ramadan terakhir kula lan panjenengan kemutan to nggih kalih taun kepengker ora eneng no ora eneng po ora eneng angin ora eneng apa-apa ngerti-ngerti krungu kabar corona leres aneng wong meriang goning rumah sakit dikoronake terus sedo leres. Lah sapa sing jamin nek taun ngarep bakale aman? Sinten sing jamin pun jenengan angan-angan piyambak sakniki yuswane pinten? Sinten sing jamin nek niki Ramadan boten terakhir, nek sesuk taun ngarep isih iso menangi Ramadan meneh? Nyuwun ngapunten, sing sedo wingi nalika wulan Rejeb, sing sedo wingi nalika wulan Sa'ban, sing sedo wingi nalika wulan Jumadil Akhir, engkang sedo wingi wulan Jumadil Awal, engkang sedo wulan Mulud, sedanten boten gadhahi angen-angen nek Ramadan iki wis ora menangi. Jenengan yakin mboten nek taun ngajeng badhe menangi Ramadan meneh? Pun jujur mawon. Ya ora ngerti nggih. Njaluke ya menangi mula mumpung niki kita anggap Ramadan terakhir ling ibadah ingkang saestu kedah nggadahi target, nggadahi pengibadahan sing mboten dilampahi wonten ing lintune wulan Ramadan. Nek wingi aku sadurunge poso ora tau deres Quran, mumpung poso tak mempeng deres Quran. Wingi sadurunge poso aku ora tau salat sunah, iki wulan poso tak peksake nglampahi salat sunah. Wingi wonten lintune wulan Ramadan aku ora tau ngamal misale sedekah kuping 2000, nggih. Iki wulan Ramadan tak tambane 4000. Lha pun alhamdulillah nggih sing penting tambah. Dadi kedah nggadahi target. Pun niku wau sinten Sayyid Abdullah bin Thahir bin Husain terus nangleti putra-putrane. Targete napa? Sedaya putra sampun jawab, akhirnya Sayyid Abdullah bin Thahir bin Husain terus dipun tangleti genti kalian putranipun. Pak
Kula pun jawab, benjing target kula Ramadan ngeten. Target kula Ramadan badhe nglampahi niki sakniki nek bapak niku benjing targete Ramadan badhe nglampahi napa. Takon kalih putrane, genti dipun tangleti putrane. Jawab Sayyid Abdullah bin Tahir bin Husain, "Le Ramadan sesuk, Ramadan wingi lan winginane sing dilakoni bapak padha wae. Sami mawon anake kaget lho pripun bapak iki? Wong nang leti kula kan enten peningkatan, kan gadhe target ngibadahe kon tingkatke kok malah bapak ngiling ibadah padha wae." Jawab Sayyid Abdullah bin Tahir bin Husain, "Mergo aku wis kentekan wektu. Wis ora iso nambah melih. Sing tak lakoni poso sesuk, poso wingi, poso winginane padha wae kabeh tak nggo ngibadah aku wis ora iso nambah melih. Bahkan nek umpama kowe duwe wektu sak jam engkas, tak jaluke tak nggo nambahi lek ngibadah. Dadi sedina aku ora mung 24 jam ning selawe jam. Saking le sedinten sedalu menika dipun gunakaken ngibadah. Kula lan panjenengan nggih saged kados dene Sayyid Abdullah bin Tahir bin Husain. Syaraté napa? Syaraté anggenipun niat nggih kados dene wonten ing kitab Arba'in Nawawi niku ingkang pertama dipun ngendikaken an Amirul Mukmin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu an yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Dipun riwayataken saking sahabat Umar bin Khattab panjenenganipun midhanget saking Rasulullah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring dawuh innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sedanten sampun apa nggih? Sedaya perbuatan menika tergantung niat lan sedaya perkawis menika tergantung napa ingkang dipun niati. Niki wulan Ramadan monggo selama 24 jam kula lan panjenengan dipun niati ngibadah. Carane pripun? Sakniki ngibadah ngaos nggih pun niki pun mau diaturke ganjarane luar biasa kados dene salat sunah ping 1000 rakaat. Bahkan enjing wau kawula ngaos wonten ing kitab Lubabul Hadis. Kitab Lubabul Hadis niku dipun ngendikaken ngeten malan. Sinten ingkang ngalih utawa melangkah badhe tolabul ilmi niat ngaos niku nembe jangkah niku hufirallahu mataqaddama min dambi. Sedaya dosane pun di ngapura dening Gusti Allah. Niku nek niate estu pengen ngaos. Jenengan mau tindak mriki niate pengen ngaos nggih? Rasa masak yo Bu, anggo ning masjid tok. Nggih, ngoten. Oh Pak, bener rasa masak yo entek ning masjid wae. Niate ngoten apa niat tolabul ilmi? Jujur. Niat tolabul ilmi. Kudu nggih harus diniati tolabul ilmi. Nek diniati tolabul ilmi nalika jenengan melangkah, nalika jenengan jangkah, Gusti Allah sampun paring pangapunten pun. Niki pun angsal ibadah pisan nggih niki wau. Mantun niki terus salat maghrib. Bar salat maghrib jenengan terus napa? Mantuk riyen niku jenengan niati bismillah niat ingsun wektu bar maghrib iki tak nggo niati nunggu wektu isya. Aja bar salat maghrib terus mulai ngenteni isya nyetel TV ampun. Ya nek misale nanjake le buka monggo badhe lelenggahan wicantenan monggo ning ati diniati niat ingsun nunggu jamaah salat sampun ngibadah melih mengke salat isya terus salat isya terus traweh mantun traweh napa tadarus pun ibadah melih diniati deres Quran kados ingkang kula aturke wau nggih nek umpami mboten saged deres Quran mang maos surat Al-Qur'an sing apali. Wah senenganku ki maca kulhu kok Mas. Ya wis maca kulhu
terus bismillah. Dadi rencange maos Quran awake dhewe bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Niku diwaos ping 100 pun lebur dosane nggih. Niku jenenge midai awake dhewe fidaan. Pun mantun darus terus napa? Mantuk sare nggih. Lah sare dini yati ibadah. Ya Allah, niat ingsun turu supados sesuk iso tangi sahur. Sahur niku hukume sunnah. Sahur niku nggih ibadah. Dadi ampun namung gletak ning diniati niat ingsun turu men sesuk iso tangi sahur. Sahur pun ibadah. Melih mantun dahar sahur terus napa? Ngentosi salat subuh diniati melih bismillah kula pun bar sahur niat ingsun ngenteni wektu jamaah salat subuh. Mengke salat subuh pun ibadah melih mantun subuhan napa? Pengaosan nggih kultum pun ngaji melih nggih. Ngaji melih terus mantun ngaos napa? Enten sing sare nggih. Enten nggih. Diniati ibadah meleh bismillah ya Allah niat ingsun turu daripada kula melek mengke berpotensi maksiat. Jenengan niati ibadah. Nek ora turu mengke kula ketemu tangga dadi ngomongke werna mengke kula metu ning dalan weruh werna mula Gusti niki kula siang kula niati tilem supados mboten maksiat. Ngibadah meneh. Mengkeh wungu jam 7:30 misalkan terus tindak kerja jenengan saged niati ibadah meleh niat ingsun nyambul damel pados nafkah dhateng keluarga pados nafkah men saged giat ngibadah pados nafkah kagem biayai anak sekolah niku nggih ibadah. Mengkeh kondur saking kerja pun sonten ngaos meleh 24 jam jenengan sedanten diisi ngibadah nek ngertos ilmune leres nggih. Dadi pun monggo sareng-sareng mumpung niki nembe angsal kalih dinten kudu saestu le poso. Ampun ngantos kula ningali teng HP-ne rencang-rencang kula niku damel story ngeten. Jangan sampai Ramadan niku namung Ramadan. Ojo nganti Ramadan niku mung Ramadan. Ning yo kudu penuh dengan ibadah. Kados sing kula aturke wau lho nyuwun ngapunten yo muga-muga umure diparingi dawa. Nek mboten sapa sing ngerti nek niki dadi poso terakhir kula panjenengan. Nggih napa pun yakin nek benjing bakal menangi poso meneh. Mboten yakin. Sing dosa-dosa wingi sadurunge poso niku nggih mboten nyangka nek arep ora menangi poso. Nek nyatane Gusti Allah nimbali pun monggo terakhir kesimpulan estu niki nembe angsal kalih dinten ingkang saestu ling ngamal wonten wulan Ramadan. Ampun ngantos wulan Ramadan niki sami kalih Ramadan saderenge, sami kalih wulan-wulan saderenge. Wallahu a'lam bishawab. Bisiril Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sampun maghrib monggo temo badhe maam sareng-sareng kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Semoga wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.